Mboten, ngruwat napa mboten? Nek pakeme wong Jawa nggih. Tapi upama mboten nggih mboten napa-napa tapi pakeme wong Jawa ngruwat ngoten. Kalian bubak. Nggih. Nggih bubak niku anak barep, nek ngruwat niku anak setunggal. Dadi lepas saking bebaya nek pun diruwat niku. Nah, ruwatan niku napa pilih ruwatan wayang, napa ruwatan santri, napa wayangan terus ngruwat. Mereka ruwatan niku nek wong sugih, wong mampu, wayangan terus sesuai ngruwat. Niku nek wong sugih, nek wong sedang-sedang ruwatan. Tapi kelire nggih cilik, nggih ngangge wayang, nggih ngangge gamelan, nggih ngangge son, tapi ngruwat tok, boten wayangan. Enten. Kula tentu mas enten wayang nggih ngoten niku. Tapi nek wong-wong misale alah sing penting ngruwat gek dasare wong boten mampu ngruwat kali santri mawon. Niku. Dadi kula kali santri, kula kali santrine 7. Amung ngoten niku. Niku ruwatan napa ter napa namanya nggih? Simpel. Nggih, nggih pun kelampahan ngruwat. Nggih. Tapi nggih ringan. Nggih. Sing penting yen pun dilakoni niku Nggih. ngoten mawon. Nggih, sing penting lak ruwatane. Cilok. Dineng-neng niki. Benjing Engko delok enek yang kondo buana. Robi mulakir nggih. Nggih, Surah sapar mulut Robi mulakir. Surah sapar mulut bakdo mulut. Nggih to? Nggih. Nggih, bakdo mulut. Nggih, nggih. Bakdo mulut. Mongko 26 temune. Kedua-duane 26 nggih.